wahananiro tinemu. Nah, nek kerja dadi wahanani roti tinemu. Iki sing anak tak bisa oh nek rotine ana nemu. Nah, ini. Namun yang ini kan hati-hati juga. Mudah-mudahan anak-anakku yang sastra Jawa mligine itu betul-betul paham tentang aksara Jawa, tulisan Jawa. Sebab iki naskah iki asline kan tulisan Jawa. Saderengipun ngaturaken menapa tembung-tembung ingkang wonten mriki ingkang dipun mangertosi. Sinaosa ibu menika nalika nggih sekedhik ingkang kayatipun kaliyan seni menika nalika hasil ingkang urusan politik. Kirang mangertos kathah bab tentang ning menawi mboten tembang macapat menika langkung-langkung kangge waosan nggih. Menika saged-saged sampun ngantos medhot tembung ya setunggal nggih. Ping kalih menawi setunggal gatra menika langkung saking ulung pondok menika prayogi dipun pendhet ngajeng menika sekawan sak lajengipun dipun telasaken setunggal emas. Ning menawi nika namung ulung wondo menika setunggal emas. Tuladhanipun paminipun dipun medhot nggih wahanani roti nemu. Nek medhot dadi wahanani roti nemu. Itu wis beda. Iki kita roti wahanani roti nemu. Nah nek medhot dadi wahanani roti nemu. Iki sing anak tak bisa oh nek rotine ana nemu. Nah ini. Namun yang ini kan hati-hati juga. Mudah-mudahan anak-anakku yang sastra Jawa mligine itu betul-betul paham tentang aksara Jawa, tulisan Jawa. Sebab iki naskah iki asline kan tulisan Jawa. Nek sing medhot kleru kok golek ora ning kamus ora bakal ketemu. Iki tembunge sampean ora bakal ketemu. Malah berarti panjenengan menciptakan karya baru. Sebab digoleki ra enek tenan nggih. Niki karepe kuwi mau Purwodadi, Boyolali, Bojonegoro lan liya-liyane. Sampeyan sing medhot niku dadi Purwo, dadi Boyo, lali nuju negara lan liya-liyane. Nek cilokane bab buku wingi sing bengak-bengok ning medhot kleru dadi babu kuwi ngising bengak-bengok. Iki macapat, itu saya pernah jadi juri nggih Nun Sewu. Sertane adalah sinden. Suarane gali-gali nggih. Lajeng Nun Sewu gregele. Ngapae? Ning kalah kalian sing biasa diprotes. Kita tunjukkan aturan tentang macapat. Ini bukan berarti Mas Tobek salah ya. Oh, cengkoknya akeh banyak amat nanti kalau iki cengkok ngendi kuwi cengkok anyar. Oke, ini kami ingat pur hati sing sebenarnya pada ini gangsal lan 6 nggih niku. Awarahne tegese aweh pitutur nggih. Pituduh bab pratikel. Asum menawa nyukane tamene peling nina pitutur ngelingake musibat ngalangan te bebaya ambek menika watak jatmiko tansah nganggo tata trapsila tumrap kelakuan. Kontep nyakalah niteni tegese ngeri pedah diguna utawi faedah amin tubuh. Nyawa saking tubuh
pawarta kabar loro lemeh lek gunem tanpa teges angul boyo luwih prayoga kaya becik iya dados wonten ing padha sekawan padha gangsal menika wonten ing riku wonten pawarta loro dados menika napa kados dene menegaskan padha sing kaping sekawan kala wau nggih ana kabar sing kabar angin bebaratan ujar manis kala wau nggih dados menika pawarta loro pedah apa miturut dan duwe apa maksud apa utawa duwe teges apa tiwas aku mituduh menika dados menika nedahaken bilih napa ing jaman sing keneng musibat jaman sing lagi ora ing kahanan sing nyenengake menika wis tiwas krungu kabar sing nyatane ora iso dijagatne niku. Padha ingkang kaping 6 keni ngatun kena kinarya aja karya dikena digawe darsana tuntuto tulodo panglimbang ketimbangan saekti sanyata kewala namung wae tamsil tulodo conto kang becik wahananira kasane temahan sono mupus tegese nrimo marang kaanane lelakon pepestening bab sing wis mesti puluh-puluh kepriye meneh dados menika wonten ing padha 6 keni kinarya darsana panglindang lan becik sayekti akeh kewala lelakon kang dadi tamsil masalah ing urip wahanani rodinamu temahan anarimo mupus tepes tening takdir puluh-puluh kang lakoni kaelokan terus menika kita sudah berusaha tegese terus nerima kepesening takdir nerima ing pandum tiyang menapa wonten kumululan nerima ing pandum paribasane ya nggih menika ora kok tegese sampun omah setengah ora yo kebagian tidak bisa nerima ing pandum menika tegese ya wis kudu usaha sik ning entuk sepira wae asile kuwi disukupi ngene nggih menika nerima ing menapa pesening takdir terus kula panjenengan gesang menika ing dipun wastani kabeh kudu nampa takdir ning wontenipun napa eneng takdir kula dipun wenangaken ikhtiar salajengipun upaminipun menapa ana kodrat menika kula lan panjenengan dipun wenangaken wiradat dados menika boten teges nrimo ing pandum nrimo ing takdir menika tanpa usaha dipun mangke dipun tingali malih wonten ing padha itu ingkang gayutipun kalian menika nedahaken bilih Rangga Asita menika priyantun ingkang saestu taat agama dados ngantos ini adalah termasuk jabaran dari rukun iman